Jawa dening Suripan Hadi Utomo. Wong Jawa ojo jawal, Jawa jawal jawane kadal. Opo sliramu Jawa mitraku, kene yo kok ngiris atiku. Ronggo Warsito lan Aristoteles, Yosodipuro lan Sokrates, podo dene pucungga linuhu, podo dene pucungga kang agung. Yen kok semak buku filsafat, yen kok semak ilmu masyarakat, mung ana siji kiblat kang ajine ora mekakat, kang gawe ati grantes awit mung Aristoteles lan Sokrates. Sinebut sinopyo ukoro rinoncen kembang maneko. Oh, Ronggo Warsito. Oh, Yosodipuro. Awit opo puso Jawa kang ora bisa diwaca. Awit opo mung basa Latin kang bisa anuntun batin. Wong Jawa ojo Jawa, Jawa Jawa jawane kadal. Opo sliramu Jawa mitraku, kene yo kok ngiris atiku. Kejubung ungu ing taman kutok,